Sugeng dalu, dulur. Ketemu maneh ambek channel Jowo Indonesia Lur. Iki bengi acarane kumpul ambek bocah-bocah. Lali lur, channelku di subscribe, komen, share. Delok keseruane aku ambek arek besok. Bakal enek video sing menarik. Ikuti channelnya, aja lali di subscribe. Ya, enek lempernya mantep iki. Gak nentu, karirane emosi kan gak dibotat-mateni. Wis kesuwun aja sampe lali di subscribe channelnya. Komen-komennya tak tunggu. Pak kulo paran. Tujuannya segelnya Assalamualaikum. Paran. Ujung angkrek kena. Wah, so.